Aduh, lah pian nyeluk aku iki. Omon marani omahe. Omahe iki yo ngono. Kono RW ne kono omahe. Parani ae ya. Ngenteni selak kuru arek ngenteni. An sepi omahe kan. Ya Allah. Cekam. Iki lho, mesti kon. Coba pisan yo pagri. Weh, lah telepon aku iku weh. Wong penting ae wong padha lanange lho. Weh. Metu weh. Weh. Kon nanti. Arek kendeng iku. Ket anak kene nyapu-nyapu bengok-bengok goblok. Pele. Kupek buta matane kopo. Kalau bodoh arah. Arek kok wis ketok nang kene lho, nyapu-nyapu pro gendeng. Wis lanjutno wis dikira wong gak ono kon. Tak kirim kon rumah sakit jiwa mari gak suwe. Tolong aku. Nyosik. Kon naik mau weh. Tak kira pilar mau. Sama kawat deh. Apa itu? Muni cok. Asik. Arek kok kemarin mau liwat gendeng. Udah sesopo malah ya gendeng. Arek bakar wedhus. Nyonya lho. Emang ngono aku apa? Bapak ti suket pinggiri. Ono jamur lho, gede. Mbok 30 tahun yo. Bapak gak dipanen, lali paling. Jarno ae. Wedhus mau tak iso apa paling. Kau apa gelem aku wedhus mau. Amal diwedhus kayak bakar-bakar kok tak bakar. Oleh akeh aku cuk wareg. Berang-berang puluh tahun aku wareg. Emangnya apa sih? Aku kon berarti mau nelpon aku kayak ngewang iki. Ngene. Gak level aku. Sprane ae ya. Tak wangi delok. Ikhlas gak? Penting ngewangi, tak kancani. Wis cukno, tak wangi wis. Cukno alat-alat sing modern. Kok aku ngewangi. Kok kali sak papat set ngene kenclong wis. Lah gigimu ngono gak level. Oh, wis emang ngono iki lho ono alat modern nih, gunting, gelem mawon. Modern nih, sak durung ono gunting ya gak ono apa-apa, gak tangan wae papat suket. Ayo. Nya lho. Ini sing ada di papat. Isi wis sak kene-kene itu nah. Iki opo? Jamur wah. Jamur sak mene gede nih. Kandani. Lah iki jamur ta watu iki jatuh sih. Jenis pirang apa tuh? Ya, anake ya liwat. Kambine padha. Ya raimu ngono. Bedo awak itu Wis ada apaan nih jamur diketok dah. Di sini nih ketok nih. Sakurane tak bojomu ya. Sakmene iki guntinge. Lah kon ngetok opo? Ngetok kertas aku nemu iki jamur atos kok ngene kok. Iki yo ngetoke. Kok ngene munine sampai aneh. Enggak iso iki. Ayo sok weh. Sepelane iki kayak diketok. Sok dicabut. Dibuak. Ketok nge gunting. Gak iso. Lho gulume tak ketok. Sing ngono tok jamur lho sapa ya? Ana menduduhi sing kan anu ya iki lho. Ngenekan lho. Suket-suket lho, dulur-dulurmu lho, hama-hama lho. Kon kate njabut iki yo 2 tahun lebih ket iso. Ya keren do. Iki lho wis, ngono aku. Tak saponi ngene gulumu. Walai kita sing dikai jamur, sing dikai suket. Apa suket sing dikai jamur?
Jamur kayak suket. Suket ditambah jamur. Tumbuhan. Tumbuhan tambah suket, jamur. Tumbuhan tambah jamur, suket. Suket. Suket panganane wedhus. Jamur panganane apa? Panganane suket dipangani wedhus, wedhus dipangani suket. Kalem mata pangani suket ini. Bukan pakan jamur. Ya apa ya? Tambah gendeng ngene aku iki lho wis babat ono. Kon yo ngene sak benes sik dhewe. Kakak jangan ngecak jan, jangan aku ah. Doan. Sakmene kene suket iki gak iso diketok iso dipangan. Kok nak tak pangan ini. Gonting ini lho cabut ngene lho. Ih. Tumbelku mencucuk. Iki kono dikei digonting ngene ya. Iso, tapi memakan waktu sing butuh. Memakan waktu yang cukup lama. Apa-apa waktu kon pangan ning suket. Pangan ning suket jancir malen manes. Iki wis babatane sik tak longgo-longgo. Caraku terjun payung e. Oh niku wong ngin bawi suket ae njok tulung aku. Kok lurah sih mbok kongkon? Lah kon gak apa longgo. Caramu terjun payung tak jomono kasur. Ketemu gini kok ngene. On terjun kene. Iki lho, godhong akeh lemak, empuk. Payung rono iku atos. Ketien kok ketemu. Aku gini-gini gak level. Oh, pokoknya iki. Ini tak pangan iki sih. Are nih, bangun aku. Cepet. Cok lunggu-lunggu. Are. Kon lho ngomong dhewe gendeng kon ya bersyukur wis akei kok. Dikei apa ae dikei sembarang. Wis salah wis turutono iku diluk ae setengah jam mari. Karo niku lho. Ewang ngono aku mari ngene. Ndelok wong ngecor dalan dicor. Wong dicor dalan. Wis mareno sik iku. Wis wae gak aku nyamuk aku. Nyamuk lu ngrubung aku, Jur. Aku lho dirubungi nyamuk, nyamuk tak rubung. Wis gak kuat aku we. Kupatel iki lho. Gawatel. Nyamuk gatel kok aja nih. Gatel. Pegel aku garuk-garuk ngene iki. Kikil-kikil kok wong gak duwe utek. Gak ngurus gak kuat panas aku. Gak kuat nyamuk Nah. Kono sak mono tok. Oh alah, wis kene wis. Arep budal ngopi, ambek ndelok wong dicor dalan. Wong tumbal, tumbal dicor. Nah. Lu ngene lho. Nah. Semoga lah gue. Wih, melok aku. Apa? Ini tanganmu. Bodoh, Titanic aku. Ini obrek. Titanic aku. Apa itu Titanic? Robot. Dolan kapal jebur sumur areke. Lah kok kapal yang jebol sumur? Guyu aku takut. Goblok. Ya kau nu arek ke jebur sumur, sumur jebur arek. Sumur gak bisa jebol. Iya mbok, elok jeguran paling. Kapal ya apa? Mbok nak ndukur tulungi. Oh kapal sing nulungi. Iya. Arek Mbok ketulungi. gak ketolong. Heeh. Kok kon gak ketulung utakmu. Tapi kok utek kok mesok iso ngulungi yo? Mbok. Emang utek lho sikil. Iya kok aneh. Terus utek metu tekan ndi? Kok gini paling. Kuping. Hancur, ribet ya, pusing kau. Ayo, Nandi. Nandi. Ku Nandi. Lah kon Sembarang ngopi, malam aku. mlaku-mlaku. Alan-alan. Mlaku-mlaku. Lakang berangkang. Wis cabut wis gak lu, wis gak enak isan. Cabut. Lu. Ojo ngono, iki gak iso nulungi kon. Aku gak iso.
Ganda na ako po, uy. Ako po, kalmari, papat. Hah? Ah, Embo. aku ipekal. Yo, Ganda yo, na ako. yo. Yo, pre. Ayo. Kon. Gendeng. Janji. Kas. Ayo. Eng. Ayo. Ya kon lu. Mantep tur. Astagfirullahaladzim. Jangan pergi. Sidala. Sidala. Kok lali ya? Dino sing dino apa? Embo. Saiki wong dino-dinoan kok ya tutup wong iki. Buka Dino-dino biasa saiki, gak dino-dino biasa, dino gak urip iki. Udah pekak dino. Heeh. Ya wis. Wis rono lho. Nandi. Wis wak bi, wak bi. So, Pak Drill. Pak Tril. Ya wis. Lapo total apa Pak Tril? Ya biasa sih. Kok durung tahu ya Durung. wis Ayo. lengkap yuk. Gendong mana yo? Iya. Aduh, sekotmu lancip ya, Brek. Bisa. Ayo wis. Oh, udah. Mau enggak Pak? Bang aja. Setala. Patung lagi. Hilang, Cuk. Siapa mau? Siapa gue mau? Sopo? Si. Sopo? Ah, aku mau don yo, Bre. Yo. Sopo? Bos. Nanti wonge mau. Sopo? mau? Dulu. Cok. Kana wonge. Siapa yang mau? Ya terus kene mau nyopo sopo? Embu. Si. Tuh tempat iki horor sih. Nanti kon. Enak nanti. Besok kita Aku nambah. coba tinggal. Mau. Ayo wedi. Aku wedi. Ayo wedi. Tapi lo kok bakong mau. Ya kan wedi. Oh. Nasi kau wedi. Awake pisan kok gak ada situ. Tuh, kamar suka apa ya, Rek? Si gila aku garuk-garuk. Makanya gue besok. Aduh, cocok anjing. So, Rek mau Rek. Lambu. Muncul mana gila-gila? Wis dipantau wis ya. Coba gini, kini nak gini. Kok sih? Aku wedi masalah nih. Kok udah udayan. Kerak wah. Lu. Bye, Rek, Masa- bye. Bye, teko iki. Bye, teko iki. Bye, teko iki. Nyo. Rono. Si. Aduh. Oh, untuk gak keruan, Rek. Oh. Aduh, ngayu rawang no. Aduh. Oh, untuk gak keruan, Rek. Keruan maya apa yo? Tak mulai wis aku. Aku. Tak mulai wis aku. Aku ngerekes, Rek. Mari tuku obat gak nemu. Ya apa ya? Tak mulai ngon nukok nucup ae wis. Tata. Temenan nek mau. Temen pakung. Embo. Lek gak temenan berarti ana wonge. Lah temenan. Embo. Lek temenan wis temenan. Dikasih saya ana omang kok. Iya, Lek ketemu. Ngatel ngaget-ngaget wong kate Yo. ngopi ae, mah ae. Lah. Wis, tolong ngopi, lanjut ae. Nanti cak drill. Iya tak drill. Nanti. Rono. Cara wis. Aduh. Aku tambah kok ngene yo. Kalau opat gak nemu tambah nemu RW Mbak Lurah mau. Aduh, nandut kuwi. Ngene yo rasane wong duwe dulur gak arep ambek aku. Tapi aku lek duwe po ngrewek. Kaya aku sorong ini lor kan sing rumat. Oh, cilik. Sana jenderer ya Allah. Loh, ada Pak D. Pak D, Ucup dari pagi sampai sekarang ya Ucup. Waktu mau sekolah itu nggak ada Pak D. Waktu pulang sekolah ya nggak ada Pak D. Waktu di rumah nggak ada Pak D. Sekarang ada Pak D. Pak D kok kayak sakit-sakit dan dari mana sih Pak D ini? Cup cepat deh tuh kan opat cup mau gak opat mumet gak nemu tambah nemu
lurah. Gak jelas iku, hama iku. Yo, tukono yo, njak tolong yo. Pak D ini nyusahin. Dari mau berangkat sekolah sampai pulang Ucup kan nggak ada Pak D, udah susah. Habis itu pulang, lapar, nggak ada Pak D juga susah. Sekarang nama disusahin disuruh nomor Pak. Tapi tak lihat-lihat kasihan. Tapi ya gitu. Ucup juga kasihan, Pak D juga kasihan, bimbang. Siapa ya? Ya udah wis Ucup yang mengalah aja. Jadi dah beli obatnya. Ya iku lho Cup, tukono Pak D Cup, masa kon gak sakno Pak D. Pak D lene gak ono, lek mati sapa sing hormat kon, dulur-dulure Pak D yo. Lah nek Pak D duwe-duwe tok mlayu rene nek gak duwe duit semburat dhewe-dhewe yo Cup. Tukono yo botrek. Apa ya cocoknya? Kon wis ngombe obat sunat. Ucup itu value-nya bukan obat, tapi uang Pak D. Lihat dulu, aman. Tapi dikit saya, enggak sih. Dibohongin lucu mama aja. Ini beli apa enaknya? Ya tukono obat Cup, Pak D sindang waras. Ucup aja, uang jajannya. Segini aja nggak cukup, apalagi beli obat. Cocoknya apa ya? Ya apa maneh Cup kon ngono. Beli di kantin nggak apa-apa Pak D. Hah? Kantin. Oh, apa iku jajan lah. Teman caca. Tak keplak kon wis kok. Ini tuh ada vitamin A, B, C, D, kaca. Pak D kan kaca. Jangan tukono obat. Kok awas kon balik-balik. Bentar. Kalau obat. Pak D lihat Ucup udah sembuh. Ya wis iya. Sembuh udah pakai gini, nggak pakai yang gini-ginian itu. Aku biar tambah sunat. Pak D sunat benar suara. Gitu. Pak D sunat suara kon alay. Nggak peduli tak beli. Ya wis cepetan. Mana ya Ucup ya? Pengen jemput Ucup. Terus tak jemput aku. Kasihannya Ucup sendirian di sini. Nggak ada teman, nggak ada ayah, nggak ada ibu. Cuma ada satu-satunya Pak D itu. Pak D sakit-sakitan juga. Gimana ini ya? Kalau Pak D nggak ada, Ucup sendirian lah. Sepeda nggak. Kasihannya Ucup ini. Masa Ucup harus bunuh dia kalau Pak D udah nggak ada? Janganlah, kasihan yang dulu membesarkan Ucup. Tapi Ucup harus kuat, nggak boleh patah. Ternyata betul ya, tidak ada jalan tanpa debu, tidak ada kesuksesan tanpa doa ibu. Ibu ini mana ya? Dan ayah, apakah ayah dan ibu udah meninggal? Tapi kasihan. Loh, kok kasihan sama ayah sama ibu? Ya kasihan ke Ucup sih, ya lupa. Mana ayah ini kok nggak pulang-pulang? Ucup di sini hidup sama Pak D. Pak D ini masa mau meninggal? Nggak mungkin. Nggak boleh. Pak D ini masih hidup. Ini tujuan Ucup beli obat, nggak boleh main ya. Tapi gimana ya? Udah tak berangkat aja wis. Ini Ucup nggak boleh main. Kamu mau kemana Cup? Ucup ini tujuannya beli obat nggak Buat boleh siapa? main. Buat Pak D, enak kamu Tam. Ada ayah, ibu, paman, Pak D, kakek, nenek. Ucup di sini. Ini sebatang dan dua. Cuma Ucup sama Pak D. Gak apa-apa wis, jangan Nanti dipikirin. gimana ya kalau Pak D nggak ada? Jangan ngomong gitu kamu. Gimana ya, ini juga nggak pulang-pulang. Tak beli daripada nanti Pak D tambah sakit. Tak beli dulu ya. Oh ya, aku ikut. Kamu cari Jojo aja, lumayan sama Jojo. Ya udah, aku mau cari Jojo. Ya udah, Ucup mau beli obat. Jojo ini kan si Jojo ini. No, maka enak. Oma ya dikancing, keboy gak dicukuk, keboy dikewawut. Ya apa ya caranya? Gak iso. Masa iku? Tak paranin rono sih nak ngon perempatan. Kok tambah kok ngene ya iki yo. Mote. Ya apa sih kan niku? Iki tulinan. Kembang mbok cukup gak iso mesti boleh mencolot mana aku bilang Iya. gitu. Salahna kan suarane mau ya wis tak kunci, tak kira wis udan. Delok sih kan.
Iki lo mulai. Aku jak iku yo. Direken rek. Iya ya nanti. Iku balik kerja aku. Sing carimu ini ya. Iya kerja. Penyanyi kerja nanti cak. Yo golek cus ono mrono. Takut-takut mbuh Tapi wong. tapi sing halal-halal lo yo. Yo ala aku gak wis gak ada wis saiki. Pesanku yo. Lagi nemben sukses. Bismillah, amin. Amin amin. Sus- Amin. Sukses bukan hanya tentang Amin. Yo. Jangan minta temen iki. Ya coba nih Al-Fatihah. Cepetan temen iki. Rungokno. Jangan Al-Fatihah. Iki Al-Fatihah. Oh dibilang. Jango. Ngono. Sukses bukan hanya tentang mencapai tujuan, tapi tentang prosesnya. Amin. Amin. Ya wis tak bocah sih yo. Temen aku tinggal sama dewan. Iya wis dolen nak kono lu ambek apa coba nek Pak RT. Lu mari sunat jangan dolinan sakno. Pasti gak oleh semari sunah. Cek kakak aku iku apa jenenge sikile iku. Nangis. Iya nak mau cop. Saiki ya. Yo jangan api mbak sih ngono cak bakok mau coba oleh dolen nang ngono ta. Kasih mbak susul gak apa-apa. Terus aku. Oleh yo. Tadi Apa ya aku ame dewean. Tapi enak bebas dolin. Terus aku tak golek konco mrono. Mana ya rumahnya Jojo ini? Dulu aku pernah ketemu di sini, tapi sekarang gak ada. Loh, Jo, sini aja. Aku tinggal cacak kerja rek nak ame dewean. Tapi gak apa-apa wis. Pasti gak bengi mangan enak. Mangan burger, ayam, wis pokoknya enak wis. Loh, sapa rek bintang ya? Yo Tang. Nyapa? Ya, Gak tau ketemu ini. dah yo. Paling ketemu nak sekolah tok ya. Biasanya gini dolin-dolin gini iki ya. Iya. Ucup mau. Tuku apa teh? Loh, wis waris dari. Tuku apa gak sapa? Kayak bakong jare. Loh, loro aja Bagong. Iya kaya jarene pucet ngono. Namaku sepi kayak aku kerja mau. Cacak sapa? Ambon iku lho. Ambon sing dek pasar Lowa iwa. Iya. Kok ngono lah. Sing rada Lapa iki kegiatane? Jajan aku mau kepinak ucup. Katanya mangi ucup. Terus ya apa ya iki anake? Oh iya, Jarene aku dek ucup. kata-kata. Apa? Hiduplah di atas prinsip, jadilah orang yang baik meskipun kamu tidak diperlakukan baik oleh orang lain. Asik. Ayo nanti. Golek kegiatan ngono lho sing menantang-nantang. Nanti, Tantangan. Cek aku udah kata-kata. Tantangan adalah kesempatan untuk tumbuh dan belajar. asik. Enak. Nanti. Ayo merono. Ya mener telat tak bodoh. Ya anak gak gak aku mau. Wah jadi anak kemplah ya kayak bonjo apa mener. Banding bonjo sih. Telat aku rep belanja oleh nginian. Yo pergi. Aku boleh ngono. Terus janjian di WA. Kok malah dikain ngomong menjane Anton nih goblok kayak gak apa-apa semayan rek share-sharean mulai aku ono mangsa rek. Sibi. Wong wedok pakane tuwa iki. Sini iki enak pasar ngene wong mulai belanja. Coba tak lumayan sih ya. Titik-titik. Sepelan-pelan wis. semayan rek mulai belonjoan gini oh iya anak aduh capek gua aduh kasih domangan iki kasih domangan iki capek gua iring-iring iku tolong apa iki aku kasih domangan rek iki langsung ngapain lu ram BRW BRT
Sopo kok? Saya nggak salah mang sopo kok itu kenal lagu mang. Waduh, sopo rek? Wis gak urus pokok oleh. Lu laraan tok ngene. Belanja apa wong ngene iki? Oh ya padha kok kembang iki lek iki jenenge. Waduh. Kak rezeki blas ngene wis. Pokoke wis. Tuh, soro. Pegel rek nagi. Kak mari anu cuk, mbak emang mbak. Arek-arek Ngono jo, gak nyusul jo ngono. Oke. kon beruntung kan Aku lo kerinan. Apa? Aku mang ya. Mari tiba arek-arek. Lo nang lo. Astagfirullah, aku pebiak kok ngono sumpah. Wis mari abung. Mari. Mari aku rong. Mari. Wis ngene iki terbiasa ini iki. Arek-arek. Sampai nyilet-nyilet. Mari kan ndi kan? Akan kerinan mau. Kerinan nandi. Aku sampai pre sekolah. Bukan sekolah. Hmm. Iya sih. Ya. Ada. Terus jam. Kok apa? Ana dering. Jam dendeng ah. Aku iku ngatur jam itu. Ya. Ngono nih. Jam 3. Jam 3 opo? Jam 3 sore. Lu sore. Iya. Waduh, kelewatan waktu ya. Waduh rek. Aku sak dino gak dolen blas. Si, gak dolen ae. Aku sak dino gak dolen. Foto aku. Apa? Tapi iku ya, kene gerung kemampuan Jojo. Ambek Jojo ya. Andar iku. Wis Pasti arek golek Nah, kene. golek Soale mesti kene golek-golekan. yo, kene golek kene, kono golek kono, kene murung golek Ayo, kene. Lho nang dhisik ala. Mudun. Lho, salah. Nang ndi iki mlaku-mlaku rono. Ah. Ini kok ana omahe. Mudun. Nang ndi iki? Mudun. Yo. Oh. Kon iki tinggal ninggal. Apa iki? Lho apa iki rek? Apa iki? Apa iki, Pri? Apa wis? Apa ojo iki didol iki juta petang atus Delok jerone. Halu. Waduh, wis sapa ya iki Pung ya? Weh iso opo rek? Ndor duwe iku. Lah iki. Iki sih. Aku iki ndi home goblok iso nerawang. Siji, loro, Eh. telu. Kok ndi yo? Indomaret. Iki goblok. Indomaret. Kok iki Iki oleh kasih ya didol iki ono entuk piro iki? 1 juta. Iki tak terawang, Sik. meter pokoknya. ono brand Oh iya. Perfect CT. Oh, berarti kowe arek CT kono lho. Ya arek wedok. Citaling. Itali, cilik. Serona yuk. Wah. Ditol ae kok. Nah, Sing. Oh, gak wis. Wis ngene, los. sana yo. Iya. Konco. Silu. Hei. Kenapa pun? Aku kumar kelangan re. Jangan apa? Lho bener sih. Oh iya. Ngene lho. Kelangan apa? Iki opon. Lho nemu aku. Lu bantu iki. Coba sih. Gak oleh ngono iku cuma sumpah. Bantu Aku kumar kelangan. nemu. Aku kon sing nyolong. Ana bukti gak bean. Loh, aku kumar dicolong arek iku topian ireng, kelambine abu-abu. Tapi enak gak? Hah? Abu-abu, Kak? Iya, Kak. Oh iya. Wis langsung diganti kon. Lho. Wong 1 juta loro. Hah? 1 juta loro. Siji wonge. Lah siji iki piro? Loro. Nah. Iya. Tapi ini apa tapi ini? Katok training apa? Aku iki Ambek ireng. aku indiku. Oh iki pasti. Uang. Uang aja sampai kewan. Gini, tasku bawa Aku bos di ini. sayurku. Lili sayure Lah kowe demek kon sayuri. Aku mau ngurus sayur re. Aku kon sayuri. Iki bahanku. Si wong kon tangane pean kok. Loh, mau ya udah tendangane. Ini bahanku iki. Ya berbagi sama rakyat miskin. Ayo malah aku. Nandi. Yo lah bawa nang lurah. Aku nyolong. Lho ya aku ya. Nang apa man nganu? Loh. Yo kon sing gawe tas. Ngene iki malah terlibat ngono iki. Yo acene lah kon sing gawe. Gelem. Gak cukup. Kon sing gawe terus kon mau lapo mlayu marane. Mlayu kan ngejar pean mau ketemu lupus iki lho ya. Ah, kakak alasan kon. Alasan apa alasan Kakak usah melaku. Ayo, Cok. Melaku. Sus. Yo, kan. Lu. Lalu. Kon cari kok nak Pak Lurah. Ayo. Iya. Enggak usah. Geratan ati.
Hah? Pokok kon Balik lu. kudu kok melak aku. Kau oleh ngono iku. Hah? Kau oleh. Balik ae. Yes. Lu balik. Kono. Weh, Ah, jabu serius ah. pokoke meneh kon wong loro kudu melak aku. Bisa aku meneh. Lek gak ono tak gawe tak golek. Lho, Kaisa. apa kon mulya. Wis, meneh ae kale. Meneh wong loro ya papa gak ngurus. Ya apa bung? Ya apa ngene iki? Kok ngatak ngene gelem. Ka cukup, ka iso besese. Mang lapo mang gak dhisik kono ae. Saya mulai wis. Ya selama sih. Sit. Ya. Konda iku mau. Kira pilar iku mau. Padha wae, padha gede ini. Mana ya Ucup ya? Mau ke rumahnya. Sukses bukan hanya tentang mencapai tujuan, Ya terus. tapi tentang prosesnya. Balani sen. Kok gak tepak? Kalau cok iki Ya wis, ngene ki enak dia ono medean. Wis, tapi enak sih bebas dolin. Wis, ayo wis. Ayo sih, ayo sih. Wis tak pasrai. Kate ngomong apa aku mau? Wis tak nang bagong apa nak? Iya, baleni. Yo, pra aku ditinggal cacakku kerja, tapi gak apa-apa wis. Pasti kok ya apa? Ya Allah, dijawabin. Jangan lupa like, comment, share and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.